Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hari Jumat anak-anak. Semoga kalian tetap sehat selalu. Hari ini kita belajar bersama bahasa Jawa. Sebelum belajar, marilah kita berdoa dulu. Doa awal pelajaran. Abata. Berdoa cukup. Nah, hari ini kita akan bersama-sama belajar tentang wulangan tiga. Gotong royong. Gotong royong. Ing gambar ngisor ana 6 paceladon. Paceladon kaping pisan, ayo latihan nembang bareng. Kaping pindho, salarik-larik nyambung ya. Iya, sarujuk aku. Wajibe dadi murid ora kena pijer pamit. Kajaba yen lara, lara tenan, lara tenan. Ora lara mung etok-etokan. Nah, yuk. Iki mengko ngomongne babakan tembang. Tembang, tembang kuwi apa to? Nah, mengke sak lanjute ana. Tulung anak-anak karo nggawa LKS nggih buka halaman 27. Tembang dolanan. Tembang Jawa iku ana akeh jenise. Salah sawijine yaiku tembang dolanan. Tembang dolanan yaiku tembang kang ditembangake sinambi dolanan bebarengan. Tembang iki biasane ditembangake dening bocah-bocah cilik. Tembang dolanan bisa ditembangake kanthi bloko utawa tanpa iringan, utawa uga bisa dibarengi karo wiramaning gending. Tulodo tembang dolanan kayata kupu kui, jaranan, lir ilir, padang bulan, gundul pacul, mentok mentok, sluku sluku batok, lan sak panunggalane. Tembang dolanan iku nduweni ciri-ciri tertentu kang bedakke karo tembang Jawa liyane. Titikan utawa ciri-cirine tembang dolanan kayata ing ngisor iki. Siji, bahasane samadya. Loro, cengkoke uga samadya. Telu, cacahe gotra utawa larik biasane saithik. Papat, isine tembang sak laras karo kahanane bocah. Para siswa kowe kabeh mesti wis padha pinter nembang, apa meneh tembang dolanan. Ana ing ulangan iki, kowe bakal nyinaoni tembang dolanan kanthi tema kerjasama. Ing ngisor iki bakal diandharake cakepan tembang dolanan gugur gunung. Semaan banjur tembangno bebarengan. Iki mengke enten tembang gugur gunung nggih dimirengne bareng-bareng. Nah, tembang ing dhuwur ngrembug bab gugur gunung. Gugur gunung iku jeneng liyane gotong royong. Gugur gunung yaiku nyambut gawe bebarengan karo wong akeh supaya pegawaian kang ditandangi bisa cepet rampung. Pegawaian iki ditindakake kanthi ikhlas tanpa diupahi utawa dibayar. Tulodone yaiku kerja bakti ing lingkungan desa, resik-resik masjid, kerja bakti ing sekolahan, lan sak panunggalane. Nah, tembang ing dhuwur ngrembug bab gugur gunung. Gugur gunung iku jeneng liyane gotong royong. Gugur gunung yaiku nyambut gawe bebarengan karo wong akeh supaya pagawean kang ditandangi bisa cepet rampung. Pagawean iki ditindakake kanthi ikhlas tanpa diupahi utawa dibayar. Tulodone yaiku kerja bakti ing lingkungan desa, resik-resik masjid, kerja bakti ing sekolahan lan sak panunggalane. Ayo konco, ayo konco, ngayai karya ning projo. Kene, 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 gugur gunung tandang gawe. Sayuk, sayuk, rukun bebarengan rokancane. Dilolan legowo kanggo mulyaning negoro. Siji loro telu papat, jejer papat papat, diulang ulungake mesti ingga rampunge. Ulubis kuntul baris, ulubis kuntul baris, ulubis kuntul baris,
Hulupis kuntul paris. Ayo konco ngayahi karya ning projo. Kene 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 gugur gunung tandang kawe. Sayuk sayuk rukun bebarengan rokancane. Dilolan legowo kanggo mulyaning negoro. Siji loro telu papat. Jejer papat papat. Diulang-ulangake mesti enggak rampunge. Hulupis kuntul paris. Hulupis kuntul paris. Hulupis kuntul paris. Hulupis kuntul paris. Nah, gugur gunung. Tembang ing dhuwur mau rembug bab gugur gunung. Gugur gunung iku jeneng liyane gotong royong. Gugur gunung ya iku nyambut gawe bebarengan karo wong akeh supaya pagawean kang ditandangi bisa cepet rampung. Pagawean iki ditindakake kanthi ikhlas tanpa diupahi utawa dibayar. Tuladhane ya iku kerja bakti ing lingkungan desa, resik-resik masjid, kerja bakti ing sekolahan lan sak panunggalane. Halaman 28 ya kuwi tugasmu. Sing bagian dhuwur nggon gladen siji iku di jodone kiwa karo tengen, nomor karo huruf nganggo garis. Terus gladen loro mangsuli pitakonan kanthi basa ngoko lan basa krama. Gatekno dhisik tuladane. Tuladha pitakonan. Apa irah-irahane tembang dolanan ing dhuwur? Wangsulane ngoko. Irah-irahane tembang ing dhuwur yaiku gugur gunung. Yen nganggo krama, irah-irahanipun tembang ing nginggil inggih menika gugur gunung. Nah, saiki 1, 2, 3, 4, 5 jawaban kanthi basa ngoko karo wangsulan basa Jawa krama. Yen iki iso takon karo Bapak Ibu nggih. Saiki gatekne halaman 29 yaiku isi lan pitutur sakjroning tembang dolanan. Tembang dolanan iku bisa dioncai isine kanthi negesi tembung-tembung sakjroning tembang kang dianggep angel. Saliyane iku, saben tembang dolanan mesti duweni maksud utawa makna tertentu. Makna utawa nilai-nilai sakjroning tembang dolanan kayata budi pakarti, religius, mandiri, andhap asor, kerja sama lan sapanunggalane. Makna sajrone tembang kasebut uga bisa dianggep minangka pitutur luhur sajrone tembang. Isine tembang gugur gunung yaiku bab gotong royong. Tembang kasebut ngajarake awake dhewe supaya padha tulung tinulung, guyub rukun lan gotong royong marang sesama. Menungsa urip ing bebrayan iki ora ijen nanging butuhake pitulungane wong liya. Saengga wis sak mestine kudu saling mbiyantu, kerjasama lan urip kanthi rukun. Pitutur luhur sakjroning tembang gugur gunung kayata ing ngisor iki. Siji, kabeh wong dijak nindakake tugas negara, nindakake tugas kang jumbuh karo kaprigelane, yen siswa ya kudu sregep anggone sinau. Loro, urip ing bebrayan iku kudu rukun, aja seneng padudon karo kanca. Telu, pagawean sing abot bisa cepet rampung yen ditindakake kanthi gotong royong kayata kegiatan kerja bakti. Papat, becike ngutamakake kepentingane wong akeh tinimbang ngutamakake kepentingane dhewe. Nah, saiki gatekno tembang dolanan ing salanjute video iki nggih dimirengne riyen. Banjur tindakno gladen-gladen ing sore.
Nah, aku mau contoh lagu atau tembang dari Ilir. Nah, terus garapan cocok-cocok yang sering gih. Bagui, rungokno tembang dolanan telu gih, mentok-mentok, jaran dadi sepuran. Dimireme gih, bubar niki. Isini isini boyo.
gue mau wis di rumah nih kabeh banjur apa diisi cecek-ceknya nggih yen wis rampung anggur menembang saiki gatekno babab sing kudu digatekake nalika nyeritakake isine tembang dolanan kaya to ing ngisor iki siji wacaran teks tembang dolanan kanthi tuntel loro bunderan tembung-tembung sing miturut mangel banjur golek ana tegese telu paham ana isine teks tembang sing wis kawaca lan kok tegese tembung angele mau papat tulisan isine tembang dolanan ana ing buku 5 wacana meneh tulisan ing bukumu 6 cerita ana sing wis kok tulis nganggo basa sing gampang lan dimengerteni berkuwi gladen papat digarap nggih karo gladen 5 nggih ngoten mawon tetap dijaga protokol kesehatan tetap sehat tetap semangat mohon maaf jika ada kesalahan kata dalam pembuatan video dan ada kekurangan video suara berisik dan lain sebagainya Pak Khairul mohon maaf billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.